aku wis jeng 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 jeng. Loh, kalau melodinya nyambung cekuwek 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 terus. Aku tak sing cekuwek. Oh, deh njaluk cekuwek meneh. Adalah mati. Jeng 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 cekuwek cekuwek jeng jeng jeng. Kulek iki aku. Aduh. Alah panggah kalah karo aku, gedhi tekku. Lopo neh? Aduh, aduh sik. Aduh sik Mbak anu kinarak dulu ya. Nggih, nggih. Mas. Iki piye? Anu cilaka cah iki. Sampai bawah. Sampai bawah. Lah kok kok isor berang? Sampai bawah. Mas. Ndang to? Iki piye, Mas? Tak omong. Mantep sik jajan. Musiki mantep sik, musik mantep. Ngene iki lho nek obat entek ngene bocah iki. Aduh. Ndang. Lho. Lah kok ngene? Wis ngono. Mas aku ngene arep mulai. Wis ngono. Hah? Mulai ngono. Enggak iso. Wis lho, lho. Hah? Lho. Diluk lho iki lho. Bocah iki jan malah ngedeni. Lho, lho, lho. Itu tulen diluk. Gah. Para pemirsa ingkang wonten ing dalem mriku rawuh wonten dalemipun Bapak Suyono semangga kita dalu niki karawan pelawak kondang. Nah, semangga panjenenganipun Kang Mas Duwoco minggah wonten ing sasana pagelaran. Semangga. Hey. Ademe gunung Merapi po. Tepuk tangannya untuk konco-konco campur sari dalu niki. Ada campur sari dupa nada Indonesia. Mas Jong Luduk. Apa? Sekali lagi kita mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mudah-mudahan yang jawab salam saya mudah-mudahan diparingi panjang umur Allahumma. Banyak rezeki Allahumma. Sing dadi pejabat munggah pangkatnya Allahumma. Sing dadi petani apik leh tanen matur nuwun Allahumma. Sing dadi bakul agone leh dodolan laris akeh batine Allahumma. Amin. Sing diutang ndang kesar utangi Allahumma. Bar kuwi ndang utang neh. Oh no. Mas Jong Luduk, kita ikut bangga ditimbali Pak Suyono sekeluarga. Ya. Ini istimewa masyarakat mana ini Mas? Silorejo. Silorejo ini yang menjadi acung jempol untuk masyarakat Kecamatan Ngunut bahwasanya penonton yang kondusif, penonton yang selalu menjaga harkat dan martabat budaya Jawa. Tepuk tangan untuk konco-konco atau dulur-dulur yang di Silorejo. Ini luar biasa loh Mas. Bapak TNI Polri matur sembah nuwun yang selalu juga untuk setia mendukung kegiatan warga masyarakat. Bapak TNI Polri jangan ditakuti tapi harus kita hormati bahwa beliau juga pelindung dan pamong masyarakat. Tepuk tangan tuh Bapak Kepolisian setempat. Yeah. Wah hebat tenan lho Mas Jo. Kaget. Nyo, kok kaget ke piye? Tak kira oleh Agustusan. Loh, kok Agustusan lho apa? Tiba-tiba mantu. Loh lah sampein kaya apa enggak baca undangan kok piye? Alah butuhku ya budal tanggapan aku sebenernya. Loh, ini kan hajatannya mantu. Beliau yeah. Mas apa Kang Suyono. Ngono. Pak Suyono. Nggih. Ya ya ya. Duwe gawe munggahke mola kramake Kang Putra. Ngono Mas Riza karo Mbak Ari. Ngono. Heh. Mas Rizal sama Mbak Ari. Mas Faizal. Oh iya Mas Faizal. Ngono. Ngono. Mas Faizal karo Mbak Ari ya. Lah iya itu putranya Pak Suyono. Pak Suyono.
Tapi luar biasa begitu kita datang langsung ning daleme peh, Jan. Kita ning daleme kaya jero iki ombone kaya lapangan ya, Mas. Ah, dia langsung melihat pawon. Lah iya. Liwat pawon payo, Jan. Wong wedo-wedo ambune remason tok. Lah yo ning kono ki nggon adem kok rumangsamu. Tapi luar biasa loh, Mas. Iya. Penonton malam hari ini diistimewakan dengan Bapak Suyono. Lah nyapa? Terbukti biarpun menonton tapi dikasih tempat duduk yang luar biasa loh. Ini loh hebat, luar biasa. Malam hari ini istimewa pokoknya loh. Amin. Ngono, lah iki cara nggowo kloso dhewe wis pirang meter iki kok kono kae. Lho, ngono. Ini ketok, ini. Lah iya to duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Iya, cara mlebu tiket ngono enek tiket iki. Kok iso? Selenggah iki. Heeh. Iki pandak 50.000. Wah. Ini kalau di ATM kan ya? Kalau di karciske. 50.000. Iya. Kalau yang duduk sini? Iki pandak ya 150. Oh iya. Ini 160. Coba yang berdiri to. Lah iki wis mek parkir tok pokoknya. Pokoke hiburan. Kok parkir piye? Ini karena apa? Bingung lek golek hiburan nyeneng ke ati. Ya. Insya Allah Piyai Selorejo ini sehat walafiat sedayanipun. Amin. Ono. Amin. Dan semuanya taat aturan pemerintah. Ya, ya. Kabupaten Tulungagung semua ini udah vaksin lho. Wes, kabeh wes. Ono, vaksin 1, vaksin 2 sudah. Booster wes. Booster sudah. Antena parabola iki selesai terus. Kuwi apa to kok kaya TV wae kok rumangsamu. Ya, ya, ya. Pak Suyono ini luar biasa, mula barokah dipujekke muga-muga. Amin. Besok iso kasuwargan langgeng. Kepenak panggonane. Gagah gedhe. Nyenengke piyai ngene iki ngentekke ragat golek nikmat lho, Mas. Iya, iya. Ini kalau dicakup menjadi satu dua hajatan kaya ngene iki. Nanggap sampean aku campur sari iki tukoke sapi untuk telur. Ning kok beliaunya kan gak eman. Gak eman. Wong caikimu sapi ya karek nyuwun besane. Sopo? Lah ibuke mbari bakul daging. Kok ya roh ta sampean iki? Ngawur. Kok layakno wonge kimplah-kimplah ngono. Jenenge ya wonge jenenge. Tapi bagaimana penjenengan. Loh iya lho, ya sedongaknya moga-moga Mas Faisal karo Mbak Ari dadi temanteng sing sakinah mawadah warohmah. Amin, amin, amin. Dan ini juga para punggawa-punggawa agung, iya. Pemimpin-pemimpin desa Lenggah. Mbah Lurah Lenggah. Iya, betul. Ibu, Mbah Lurah. Mbah Lurah ndi? Mbah Lurah kono. Loh, kok Mbah Lurah kono ki kono ngendi? Mau sing foto harus sampean yo Mbah Lurah. Bapak awake dhewe ngantek lali, sudah ditangkap lali aku. Mbah Lurah Semir, anu Samir. Samir. Aku nek ketok kelingan wireng kelingan Semir kok. Dadi Mbah Lurah meling nyeluk Mbah Lurah Semir. Mbah Lurah Samir. Lah kuwi. Oh tenan, kuwi Piyai Kakung ning manuke akeh. Siji. Manuke akeh. Siji. Dolanan ning omahe manuke akeh sing grendel. Oh ngene-ngene to. Nggih ngono. Tak krolok anune. Enggak, maka dari itu terima kasih Bapak Suyono. Pak Yono matur nuwun. Seneng aku, Jo. Iki nyenengke Piyai kaya ngene iki tenan luar biasa barokah lho, Mas. Tenan, Jo, wis. Tenan kowe ora demen-demen Selorejo leh nanggap campur sari kaya ngene iki njajal. Hebat. Panggunge bawera. Sone yo luar biasa. Campur sarine jangkep lho kepiye? Jangkep sik nimbali Mbak Sepin. Sepin ki sapa? Lho, pen. Kowe ki ora tau delok YouTube. Sapa Sepin ki lho? Mbak Sepin. Sepin ki lak merek sepeda motor Suzuki Sepin kae. Ki Sepin. Nabrak cengelmu. Lho nesu to kowe. Mbak Sepin. Oh ini to. Mbak Sepin. Waduh ya ampun lah kok karo bojomu adoh. Wayu kuwi sak pole no. Bojoku ki biyen ayu. Terus jogo slep-slepe bledos. Samu, tapi ibu-ibu yang Lenggah luar biasa. Biasa. Tidak ada perbedaan yang jumeneng sama yang Lenggah. Semua saling menghormati, menonton dan menikmati bareng-bareng. Amin. Loh ini loh, Mas. Hebat jatuhnya. Mulai nyuwun pangapunten awake dhewe wis kumelancang ngadek ana kene njur ibu-ibu sing langkung yuswane sepuh ning ngesor. Nyuwun pangapunten nggih, Bu. Tapi wong pianten Selorejo iki tak sawangi ibu-ibu iki lek macak ora rono-rono. Lho kene iki sadermo dan sederhana kok. Dan saya lihat itu bahwasanya warga masyarakat kene iki ibu-ibu iki nggih sregep nindakke perintah agama manembah marang Gusti lima waktu itu yang dijalankan. Wah yo gak rono-rono piye kuwi? Terus nggak jilbab kabeh. Jilbab piye iki sing ngarep kuwi kok glu. Kaya lampu kruwetip kertip yang ngono kuwi. Oh wadange kaya ngono kuwi jane. Hebat nang aku seneng. Lambi apa Petromak kuwi jane aku. Iki sik apik ngene iki lah bojoku. Lah ngopo? Bojoku malah nggih jilbab kene kaya bros cilik. Lah terus? Kene bros cilik. Cengahe gowedi. Malah apik to. Apik piye malah kaya wong nyuluk kodhok.
Rambo omongi ngono. Tak omong tak ganti ya ngono. Lah yo ngono. Aja ngebros aku. Terus kembang. Nah ngono luwih indah. Ganti neh kene kembang melati. Terus sebelahe. Kene mawar. Tengah. Kene tengahnya kembang turi atau sambal pecel. Gegere kan sambal tumpang. Dadi arek dilati ngono kok iso. Lambe mulai omong. Pak Suyono terima kasih. Ndi Pak Suyono? Lah wong iki ning ndi ta ya ya. Heh lah. Ndi ta? Pindah kono kae lah. Kowe iki plak-plak. Ora nek jasa harjane plak-plak. Pak Suyono matur sembah nuwun, Pak. Waduh jan kaya Gatut Kaca Bringose. Wah. Jan. Gagah gede dhuwur. Gagah pideksa kaya Gatut Kaca ngambah dirgantara ngagem caping Basunanda. Prasasat kudan rakudanan panas ora kepanasan. Yup ning jero omah. Maksudnya ki nyentik tanpa sutang, miber tanpa lar. Mlebu warung tanpa bayar. Lho ning lak sing bayar ibu. Tapi luar biasa lho Mas. Iya. Pak Suyono itu luar biasa lho. Paling ora piyane anda pasor. Tenan, tidak sombong. Selalu bermasyarakat. Tablek. Omah iki lho sewu yo. Nggih. Karo omahku pedot aja. Lho kok pedot pripun? Pak Suyono ki ketoke sugih tapi lho omahe aduan karo aku. Lho. Kowe mbok ora sombong Mas. Wong urip iki sing digoleki apa ming ayem tentrem ora kok bondo donya. Belum tau, dalam Pak Suyono ini sokone piro iki ngarep. Oh ini dua tau cor-coran dua empat sama itu kiri. Wong sugih kok omah soko papat ya. Lah sampean? Omah kuwi sokone iki 26. Diagelan kaya sampean iki sokone 26. 26. Lho lekmu nata piye? Ngarep loro. Ha terus iringan 24. Eh kudune depan ki lebih banyak kok sampinge sing akeh. Omahku meh ambruk tak songkok pring ngene. Awang kowe awakmu dhewe kudu ambruk kok ngurusi omah kok iso. Pak Suyono diaturke, terima kasih. Bantuan Pak Suyono. Garwane sinten? Garwane Bu Suyono. Pak Suyono itu piyayi kakek. Lah iya lho. Garwane sinten? Bu Suyono budhek iku jane iki. Maksudnya namanya itu lho. Roh rawe. Lho, nek aku gak ngerti kok. Laruh kok tekon. Lah sampean ngerti? Loh. Raro? Mboten. Lek raro ki tekono sing ngerti. Nah, berarti sampean sing luwih paham. Aku yo ora ngerti ya. Rupamu. Undangan iki diwoco ngono. Nek undangan kowe iki lek Pak Suyono ki garwane Bu Sekarsari. Lah, lah. Bu Sekarsari guru SD Semir, Samir. Kelambimu bleset meneh to. Glapik iki ya. Iki Pak Suyono mantune dokter. Nggih. Ibu mertuane guru. Itu enak lho. Semua itu dilihat dari profesinya. Oh iso. Oh iya. Piye? Kalau dokter itu siapa? Garwane Mas Faizal. Mas Faizal, Mbak Ari. Mbak. Justru Mas Faizal itu malah penak dadi wong lanang yang diprabi kok dokter ngono kuwi. Kok iso? Lah kepiye? Engki kok malam pertama. Piye? Mesti ditawani karo Mbak Ari. Lek nawani. Ayo Mas, hari tiga kali ya. Nah, piye? Ayo ngombe obat to kowe. Pamah kowe Mas Faizal. Aduh hayang. Piye, Nduk? Capek ya tadi malam. Iya, jangan lupa lo hari ini sehari tiga kali lo. Eh, ora kowe boyoan kowe. Sedina? Tiga kali. Saulan bungkuk. Lho kalau Bu siapa? Bu Suyono? Ya Bu Sekarsari ya penak lo. Dadi bojone guru. Kepiye? Eh Pak Suyono. Aku Pak Suyono, Paman. Guru. Iya, coba. Bu Sekarsari. Oke. Pak Suyono. Apa, Dedek? Aya. Iya. Masih ingat dengan yang kemarin? Oh, apa ki? Ayo ulangi lagi. Guru. Oh, pelajaran ya? Iya loh. Guru itu loh kuwi. Kalau coba istrinya itu penjual ayam panggang, kuwi enak meneh. Kok enak? Loh iya no. Kok iso? Mesti sampean lagi teko. Iya. Waduh ayah jogludung. Iya. Pilih dada apa paha. Loh. Iya toh. Iya ora penak. Loh kok ora penak? Iya lek paha dada sisik. Nah terus? Dajal kuwi. Aku teko? Iya. Ayah jogritik. Ada apa Dede? Maaf. Iya. Dada sama paha sudah habis. Duh, tinggal apa? Brutu. Udah bosok weh. Weh ya penak ya. Ayo. Wah, dirabi apa nih? Penak ini dirabi tukang kibat ini. Penak. Nyapa? Loh kerjanya elektron bisa. Alah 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 malah bojomu badir. Manten juga ape. Ulang tahun juga bisa. Tadi bojomu badir ora diapa-apa nih mek ditutal tutuli tok. Dadi tukang sound system ki ning dinding kon iso. Alah alah. Yasinan jalan. Ah, contone iki lho, bojone tukang sound system. Nyapa? Isine mek tes dicoba. Tes dicoba. Tes dicoba. Wi kapan metenge? Wah, rapenak. Nah, dicoba tok. Ayo. Anu wes. Sopo? Goleke pegawai PLN. Lho.
malah disetrum bongko. Anu we bojo dagelan we. Dagelan aja. Ngopo? Contohnya kayak bojoku iki. Pripun? Angger nyapa-nyapa tak jak guyu. Nggih. Awan angger nesu tak jak guyu. Penuh senyum. Penuh senyum. Mm-mm. Begitu saulan saya mesok bawa pasar. Belanja. Gendeng kayakmu. Mergo guyu tenang. Guyu terus. Aja Mbak Amin, aja Mbak Amin ya. Aja Mbak Amin jangkrik anu iki. Ora penak. Ora penak. Anu aja pake dalang aja. Dalangi malah Candra Manten Pranata Cara. Bojone dalangi malah bahaya. Isine mek Mas, iki wayahe nempur beras entek. Mas, iki arake wayahe bar sekolah. Mas iki malam Jumat wayahe nindakake sunah Rasul. Bosok mek au-au tok. Ora penak. Lho. Anu pakai ini aja, pengebas aja. Aduh. Simple, simple atau gitaris. Bojone sapa? Bojone penggitar. Bojone penggitar karo pengebas itu malah akan menimbulkan KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Kok saged? Nun sewu. Biasane apapun bentuk profesinya itu akan dibawa dalam keluarga. Iya. Deloken gitar kae. Sing blenduk kae ibarte bokonge, dawa gulune gayere kae ndase. Kuwi oleh nabuh. Pripun? Bokong tumang ning pupu. Slet. Gulu digrayai. Slet. Ndas diputer-puter, Slet. Tengah dipercoti, teng, teng, teng. Eh, pria malah perih. Ya nek perih toh lah, nek ratu kul. Rasi loko. Wekio sembrono. Ayo kita cari hiburan. Ayo. Pak Suyono dikasih pujian. Siap. Biar kelihatan suasana iya, itu no. Menarik. Iya, kudunya wiji no. Coba, coba. Aminor, aminor, aminor. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nyanyi. Eh, gendeng ya. Kowe bayang sing teng teng teng. Kowe iki ya. Nyanyi ya. Penyanyi ya kowe. Ayo, ayo Mas, Amas. Kita nyanyi ya. Oke. Okay. Coba. Magadir, as, magadir. As. Kok mesti dadak jebles contonge ra karo-karuan. Magadir. Enten ono aki aku sing. Sing enteni nyapu wis teko dienteni. Ora. Kok wis nang kene dienteni. Tak omong. Tak omong. Kue gaji papa abu-abu. Guyu ditutupi tisu. Sangke ombone leh guyu tisu ni kolu. Bingung leh jipo ki bingung. Kuih piye kono lho. Wedan aku seneng nek Pak Polisi melu guyu seneng aku. Alhamdulillah sehat Pak, sehat aman Pak. Tadi udah dipesen Pak Polisi, Pak, yeah. Pak Kepolisian setempat Mas yeah. Jo nanti ingat time ya, siapa? Yeah. Selorejo itu kondusif aman. Amin, saya amin. Sering main di sini. Yeah. Dan mohon izin Pak Binza. Mas Jogludik ini juga kemarin dapat penghargaan dari Bapak Kapolres Kota Blitar. Iya, yeah, Pak. Menjadi percontohan seniman yang taat dengan berlalu lintas. Yeah. Nih, kemarin mendapat anugerah, penghargaan dari warga masyarakat yang taat terhadap lalu lintas. Dari Bapak Kapolda turun ke Bapak Kapolres Kota Blitar. Selama 2 tahun, Pak. Ini tidak pernah melanggar dalam berlalu lintas. Gini. Ini perlu dicontoh. Contoh, Pak. Sebab pe ngopo? Ora tanggapan ning omah aku tadi salah tahu budal kok dadi. Gak numpak motor. Ora numpak motor, tapi rongos numpak. Tapi jangan khawatir. Sama Bapak Kapolsek. Iya, iya, iya. Nanti sampean dikasih satu tali asih. Terima kasih, Pak. Iya, apa kuwi? Ada lengan panjang. Apa? Kaos? Iya. Oke. Kesukaanmu warna apa? Biru. Ah, pas. Terima kasih. Karena beliau ngefan banget karo sampean. Terima kasih Pak Kapolsek. Bilang terima kasih lagi. Matur sembah nuwun Bapak. Tur yo raming trimo kaos. Terus? Buri tek tulisi. Apa kuwi? Tahanan Polsek Ngunut kuwi. Besok kuwi ndang isuk rono ya. Mergo kasusnya teng teng ngono. Coba, aminanmu coba. Ayo. Aku nembang sampe nembang lho. Oke. Aku kek. Ojo guyu tawapu iki. Ora guyu piye lambemu? Lagi mlebu gaeke teh arep tak angkat gelasi foto, Mas, ngono ki. Lah tak selehke meneh to. Oh iya, monggo aku yang ngono. Nyeneki wong lak pahala. Wis bar foto meneh manten to. Aku lungguh meneh lagi jiko gelas ini. Lah kok Pak Suyono karo keluargane. Mas niki derek-derek nggih foto. Nggih, aku tak selehke meneh aku. Wedange tak selehke meneh. Akhirnya aku pegel to. Nggih. Gelase tak foto. Lah ngopo? Engko ning omah tak ombe aku.
Mas Evin. Pak Suyono, Suyono, pancen bagus tenang, tenang. Pak Suyono pancen bagus tenang. Ki opo lho? Kok mek ngono ta? Coba coba, rata tata coba, pakai reggae coba. Woi. Oh yeah. Sing. Pak Suyono pancen bagus tenang. Iya. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu, nggih menika pelawak ingkang katemben kene penyakit anyang-anyangen lah menika. Apa nyanyi urung kok ming cracri-cracri. Musike penak. Penak iki yo nyanyi yo kok iso ora kok meneng bae. Ayo. Oh yeah. Eko. Eko. Wong urung nembang kok uya-uye bae. Jare kok nyanyi. Sik sore yo uye. Kok bengi sithik wis beda iki. Ayo coba. Musik. Pak Suyono pancen bagus tenan. Pak Suyono pancen bagus tenan. Suyono pancen bagus tenang. Kita eleh ngombil pil cengoh kakean. Astagfirullahaladzim. Laku piye. Ora kok terus menginangin terus karung guyang guyu kayak pamer untumu anyar ini pok. Laku piye. Laku ini yo nyambut gawe, podo nyambut gawe nih pakai inisiatif masing-masing. Aku terus piye. Gerak pakai bahasa dan kata-kata. Ngono lho, aku nyapa. Kowe mek muni. Ya, maksudnya ki muni dengan kata-kata ngono lho. Ora kok. Muni dengan kata-kata. Aku kan sudah pakai kata-kata ngono lho. Aku muni yo. Pakai kata-kata. Oke. Okay. Bocah kok angel ora dijak omong kok iso. Ngono ngomong aku iso. Apa rumangsamu ki mau ra omong apa piye? Nyambut gawe karo dulur malah rekoso aku. Rekoso mbok jak. Ora tak jak piye wong enek ya kowe tok kok iso. Asline sing iso mbokku sih ome aku tok. Lah kowe njaluk piro-piro ya tak tambahi kok iso. Mangsamu mobil ke sapa sing nukokke? Aku tuku dhewe. Wong kowe nunut aku. Wis nunut ora urun bensin. Lho nek lak mangan sing bayari aku. Matane sing bayari aku lho. Wong oleh muheramu. Aku piye? Kowe muni aja banter-banter. Kowe nek nyanyi alon-alon bae yo, aku enggak. Tak weling, nek nyanyi slow. Oke. Okay. Aja bengok-bengok. Kowe lara ngerti to? Ponakanku turu lho. Mangsamu. Yo, musik coba. Aku piye? Pakai kata-kata. Pak Suyono pancen bagus tenang. Kata-kata Pak Suyono pancen bagus tenang. Kata-kata cerai bukan kata-kata. Dengar nyebut ngombe muciu. Mbok yo ora ngisi. Cara bukan kata-kata. Maksudnya ki yo ora kok kata-katane gawe muni yo swaramu ki bengok ngono lho. Oke. Ora kok kata-kata. Aku piye? Bengok. Sik nang aja nesu ndang mati bosok. Apa mati yo wong aku yo. Bengok. Oke. Ora ngisi-ngisi. Tuwek sampean lho kudu iso nutupi aku to. Nggonku dhek tak rata tutupi nutupi tak.
Lho paling ora iki mikir aku ki sapa? Lho lali karakmu dhewe. Aku ora dulurmu. Lah iya ro. Lah iya. Ora. Ora nyap-nyapo. Ayo. Aku piye? Bengoke. Iki nyambut gawe lho. Ro. Ora guyon. Sing dibayar. Ono sing guyu bene wong mergo golek seneng kok. Sing dibayar ya guyon iki yo. Gendeng ya iki jane. Ayo. Ayo. Malah geger. Aku ngenteni sampean iki lho. Masa mboten wis teko aku. Aku piye? Bengok. Nah, ngono lho, jelas no. Harus jelas. Piye aku? Bengok. Ya. Ya. Piye? Pak Suyono, pancen apa aku senang. Woi! Pia ini krap ya. Iya. Nyanangan. Uy. Lala. Iya. Uy. Ini lo tak kandan. Jadi bukan bengok tuh Mas Lidik. Mas Lidik, jadi bukan bengok. Mas Gura bengok ngunuk kuih cah bagus. Bengok ini ngini leci lo teluk. Bengoki Maste aku nek wis nyanyi Pak Suyono pancen bagus tenan. Aku? Terus sampean pakai bahasa lain piyayine grapya. Oke. Okay. Oke okay, matamu wi. Engket mau tak kandhani kok. Kok iso ayo coba. Piyayine. Oh, kok iso. Aku sik kok iso engko sik ngono lho. Tenang opo sing aja. Jagrek. Kesar wit randu. Gaenek wong. Aku mepet ning wit dalan wong mulai bar delok campur sari lha kok muni. Lho lha kok ning kono lha iki. Kadung kok ra mantep. Aku piye? Kuwi mah lho pakai. Ini grapyak ya. Ya ini grapyak. Okay. Terus ya. Ya. Dadi tenan. Dadi. Jong ngisi-ngisi. Isa satu. Hei, yo, di mana ada Indonesia? Pak Suwadiyo. Apa Suyono? Pancen apa? Kutenang biantune grapya nyenangake di dalam hati nyenangake di dalam hati Pak Suyono pancen bagus setanan biantune grapya kowe kok mek oh di tak. Lah piye to? Kowe kono kowe. Lho lah ngopo? Aku kene. Oh sampean sini. Aku tak sing oh di. Oh alah. Golek sing ndek to sampean. Oke, bisa. Pak Suyono pancen bagus tenan. Apa ini krap ya? Selesai. Kok? Lu kalau ada jeng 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 itu ending. Musiknya habis. Aku tak sing jeng jeng. Begitu dadi wong kok ora duwe prinsip to kuwi. Pakai prinsip to nek yo yo ora ora. Jeng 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 jeng. Selesai. Okay. Gitu lho. Selesai aku jeng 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 jeng. Gitu. Oke. Okay. Oke, okay, siap. Musiknya rada ngebeat coba. Apa Suyono pancen bagus setanan. Yang tuh grap ya, oh, nyenengake hati dalam hati, oh, nyenengake hati dalam hati, jreng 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 jreng, cekuwek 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 cekuwek, oh, nyenengake hati dalam hati, oh, nyenengake hati dalam hati.
jeng. Loh, kalau melodinya nyambung cekuwek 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 terus. Aku tak sing cekuwek. Oh, deh njaluk cekuwek meneh. Ayo, aku sing cekuwek. Oke, bisa. Pak cekuwek. Pak Yuwono, Pak Suyono. Pak Suyono pancen bagus tenan. Piyai negrap ya. Oh oh oh. Hanya nangake di dalam hati. Oh oh oh. Hanya nangake di dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuwak kan cekuwak. Jeng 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 jeng. Cekuwak cekuwak. Jeng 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 jeng. Cekuwak kan cekuwak. Jeng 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 jeng. Cekuwak kan jeng jeng. Cekuwak jeng jeng. Cekuwak kan jeng jeng. Cekuwak kan jeng jeng. Cekuwak kan jeng jeng. Samu. Cekuwak. Ayo kene jengguyuhe Magician sitok iki. Ya kene. Oh iso kowe iki jan sinden padha ditanggapi guyu. Oleh guyu tak cekuwak. Pinggone pinggir dewi guyu mbok sing sopan. Guyu kaya malah kaya satria pu lho. Yeah. Iso mentul-mentul. Kaya satria pu. Emang sane rene jajal. Ora payah. Ger. Wah, mlaku muni sok pokok. Mlaku mbok alon-alon bae ora kemrungsung ngono. Ayo, senengane Mbah Lurah Samir yo ngene iki. Modele koyo koyo kutut Bangkok. Modele koyo derku kuwi dok lho. Nek ana sik, Jen. Sendalu, Mbak. Sugeng. Sendalu. Sugeng. Sugeng dalu. Sugeng mas. Sugeng sampun kulo cekuwek. Ya cok. Ya aku ki isu awan sore bengi panggah sugeng. Lah iya tegese ki selamat. Selamat gak ning mulih urung mulih. Maksud ki tekom ki lho selamat kok kene. Aku domongi ora karo selamat. Maksud kulo niku jenengan niku teng mriki wae ora nggih pripun. Domongi aku ora selamat aku ira ndekne selamat ning kono. Lah sampe nyapo, Mas? Ora aku ndelok bayakmu kok api. Api iki lek kutuku ning Shopee yo. Ya ning sesuk-sesuk neh aku yo njaluk sesuk ora nggae kuwi cocok kecilian. Lho, uga iki pas kok kene aku yo. Ora. Eh? Kok nyosor ae sampe? Apa pengen ngambung gelungamu iki wangi apa sengak ngono. Tak wei parfum kok, Mas. Kamu jangan menghina seorang wanita lho. Karena wanita ini adalah tiang negara. Ya wong lanang adalah tiang jaler tadi. Yo yo wong lanang iki tiang jaler. Wanita kok cagak. Kowe pilih sapa? Iki. Aku tak pilih iki, sampean pilih sing ndi? Pilih wanita yang tercantik yang ada di dalam hatiku. Siapa itu? Serpin. Golekmu obat mumet. Serpin. Serpin. Coba coba. Jajal jajal. Kowe rasio-sio karo bojoku iki masya kaya ngene tahan banting rumangsamu. Untune di filler rek kok. Tak golek iki aku. Aduh. Alah panggah kalah karo aku, gedhi tekku. Ya apa neh? Ndak mampu. Apa iki? Bojoku iki apike ngene iki lho. Gedhi tapi mek kumplung tok. Ora ya, iki jek metu. Bojoku iki ora ngerti iki. Jasus. Mari mas, tengahi teh kopior. Mangsamu, iya buat tawa-tawa nih. Oh kan ada kok ini, ini. Sayang. Pak iya rupanya kok codot lu. Soyang sayang. Codot dasmu, bagus sih kayak gini. Kuduk codot mas, minti. Minti. Nyosor tengahmu. Kowe engko gek-gek ngelokke terus ngesir kluthuk pisan. Gak aku. Alah ndek iwe aku lho. Piye Mas? Mumpung ana nek bojoku. Heeh. Kowe omong kaya ngono kuwi. Gak i. Awakmu ning ndi? Lho terus piye to? Aku tak
terus muni yang jajal. Muni yang. Kau sing. Wei ane bojoku piye? Piye? Wei ane bojoku piye? Nek mundelok piye? Gedhi. Wei ane kuwi lho maksudku. Lah yo gedhi. Maksudnya kuwi lho. Nggih urup besar. Oh, WhatsApp. Lah iya. Nah kuwi lho. Wei ane. Kan bojomu. Nggih. Urup besar. Engko gek sing WA iki, sing WA iki engko gek bojoku, Mas. Kuwe barang yo celintisan kuwi. Aja karo kuwe. Karo aku yo sayang yo. Heeh. Sampeyan roh bedane lampu karo sampean cahyo. Apa, Mas? Yen lampu kuwi madangi panggung iki tapi yen sampean iso madangi uripku sayang. Alah. Yo rupane. Mas. Acak kuwak. Aku yo kono, Mas. Alah lah. Kuwe opo ngerti bedane sense control iki? Karo kowe yen ngadeg ning kene. Piye, Mas? Bayo gedhi kowe sak pole. Lho ora padha karo kuwi to. Lah kowe iki ndasak kon layu. Sing sayang ngono. Kowe bedane apa ngerti kipas? Iki eroh, Mas. Iso ngademne atine sampeyan. Terus? Ya ngono kuwi. Kleru. Lah apa? Iki ngono ya kipas angin. Sing apik. Kipas angin ki iso nuleh-nuleh ngademi wong sak minimbani. Heeh. Ning kowe ora iso nuleh, tetep nyawang aku ning iso ngademi tresnaku. Oh ngono. Heeh, bener, Mas. Sabin. Piye, Mas? Sabin. Heeh. Eh, bojomu kuwi taplak. Tak menengo. Sabin. Nggih. Sabin. Nggih, Mas. Sabin. Nggih. Jedingi di kene iso. Napa kowe jedeng? Nyanyangan. Kowe rasane jedeng. Eh, karene jedeng to? Heeh. Ki lho kuncine digowo iki. Iso. Ono. Coba Mas, aku nyuwun anune Mas, nyuwun kotnya FFFF Mayor coba. Suca telan bohong. Tolong sawang. Sawangan aku si nandang rindu. Kleru. Aku apa ya? Dekar aku ya. Emoh. Istar aku. Oh, bareng ngedok. Karena kue, aku nek karo iki rada orang. Coba Mas, F-nya pinten tak pinten. Oh tulang mulia, najan wong sedhela, aku wis lira. Sama ati iki sama. Yen nganti kowe teko ninggal aku ganti pacar. Tulung ninggal to. Kadung aku ekspresiku. Ninggal to iki kepiye? Lah iya, kadung aku seneng e. Ninggal to. Coba. Tulung sawangan. Sawangan tekku. Muncrat. Sing. Jangkrik. Endi tekmu? Tekmu ndi? Ya jare tekmu ndi sing tak sawang sing ndi? Iki lho. Oh. Tekku iki. Aku ndredeg. Mesti sing mbok karo mesti sing cekwak. Oh. Ora mesti genahe sing ndi. Pikiran delok. Anu amayor coba. Eh, bojoku mbok pek. Ayo sudah masalah, pantes iyo karo kuwi. Karo aku ya Thomas. Ini kalau jalankan serasi toh. Engkau tak wae gisi Mas. Kalau jalankan serasi. Wah gisi malah pelempokan. Yo titik. Hati-hati lho. Kuwi ngono kuwi higienis, ekonomis. Praktis. Ayo praktis. Praktis. Ekonomis. Praktis itu digowo ning dindi kena. Kena. Ekonomis terjangkau orang bayar. Gratis Mas, gratis. Demokratis, piye anake kena, mbok nggih ya kena. Oh, anakku ndek ingin nangis sok. Nangis piye wong kayu. Keracunan rokok. Amayor coba. Oh, anu se Mas, se coba. Tutup
jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke neng aku tutu wangi mawar sing tansah wangi lipatku nanging kowe lali larani wong kaya aku neng opo seneng aku iya mung gawe loroku pamer bojo anyar cendol dapet Samir, anu kiri ek lelekan karet. Saitan, nyapa dedak ngono kuwi lho. Jogetan Thailand ngene. Oh iso ya ngono ya. Ngono. Aku ya ngene rasane nandang banget. Arena wangi atiku rasane batal. Terminal mati yon ngawi opo kowe ra koso tak paten saben dina rapat ilang jenengmu ning atiku aduh sik mbak anu kinarak dulu ya mbak mas iki piye anu cilaka cah iki sampai bawah. Lah kok kok isor berang? Sampai bawah. Mas, ndang toh? Cekelono. Iki piye, Mas? Tak omong. Mantep sik njajang. Musik mantep. Ngene iki lho nek obat entek ngene bocah iki. Aduh. Aku nyapu kok joget ngono barang mah. Piye piye iki? Ya ngono ndang, anu obatnya rasa dosis dhuwur. Dosis rendah ae. Iki ngono. Piye? Aduh gede-gede lo ya. Eh! Kok urung barang nyapa iki? Weru sik urung ngono. Oh sik urung. Awas. Alon-alon yo Mas. Biuse tuh. Alon-alon. Ndang. Eh, lho. Lah kok ngene? Wis ngono. Masa aku ngene arep mulai? Wis ngono. Hah? Mulai. Enggak iso. Anu tuk suntikin kok ngarep tuk. Ndang Mas tuh. Suntik kok. Iki kok gak balik. Mas. Obat iki merasuk elan. Do mentek. Lah terus piye domu eh domu? Luk. Eh, diluk lho iki. Bocah iki jan malah ngedeni.
Lego. Itu tulen dulu. Kah. Layak no anak menerceli yuk nih. Konutan-nutan. Kene nah, ayo pijam. Mas sepotnya yuk, kocok-kocok. Depan ada, yuk ini. Ano Mbak Ana Purbaya, yuk kene dereknya jumenengi Mbak Ana. Dereknya sepotnya sing kepenak coba. Yuk, hop. Say, hoi. Boleh kita coba-coba karena ya. Ini kualitasnya beda. Beda. Coba-coba mas. Kalau ini saya ibaratkan nuwun sewu, makanan okay. Itu yang menengah ke atas. Apa? Capjay. Asik. Kok penuh capjay. Dengan sayuran. Dilihat dari sehat. Postur tubuhnya itu segar. Kesehatan itu. Iya. Ngono. Mulane nyenengke bocah iki. Iya. Mbak Ana, duet sama Mas Jo nggih. Iya. Lagune saya peruntukkan untuk teman berdua. Ya. Apa? Cinta tak terpisahkan. Nah ini. Mudah-mudahan teman-teman berdua tak akan terpisah. Cintanya akan menjadi satu. Menjadi teman-teman yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Coba seumpama bisa sampean coba sama Mas Jo. Rol. Gundul. Ya apa tuh. Kok gundul kok ya ngerti nek bar dicukur. Tresno iki. Suaramu mas. Sama melu nyanyi ya. Endur. Tutu. Kecandol. Buri dewe klo rapu. Mung telana. Kabeh mau. Amarga kahan. Balik. Kurang. Sing tak jaluk. Bisa enak-enak saka. Amung kesabaran. Mugi Gusti. Kamu itu kalau ini ada Rivoveono FK, nyanyi ini pelan weo gak usah kesusu. Coba terok alon-alon. Teras. No iki. Nah, cengkoke. Tutu. Jaman koso. Alon wae. Apa maksud aku? Duh, lah kok pasrahnya, Bu? Ini semarem aku. Kono kok marem. Arepe bareni Wiwin bali kok. Tutu. Wow. Tolana. Kape mau. Teman saya. Duh, ora mase ikutan nyanyi mimiknya. Mimik. Ya, santai saja nanti saya mik sendiri lah. Kok mau mesti? Mengejam hatiku. Ben aku ra.
cintaku hanya untuk kamu. Iya kak. Kue harus geblak. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Terima kasih ada Mbak Ana Purbaya. Oke, Sak Jose. Dan juga sebesar konco-konco campur sari. Tumpah. Mas Jongluduk, dikembalikan kepada Duluri Awet Dewi Sepuh. Iya. Ono Mas Panji. Mas Panji Pratomo. Iya, Mas Panji Pratomo. Mas Panji Galih Pratomo. Oke, siap. Terima kasih Mas Jo. Ya. Kita suwan Nono Piyai Silorejo yang jelas banyak kekurangan dan kekeliruan dan kekilapan. Orang unsur menyinggung dan menyakiti, yang jelas kita partainya menghibur malam hari ini ya. Di kediaman beliau Bapak Suyono. Didoakan bersama-sama mudah-mudahan keluarga besar Bapak Suyono akan sekeluarga menemukan kebahagiaan. Panjang umur sehat selalu. Amin. Jo, ya. Pas aneh di ngendi, ya. Adik tengok-tengok neng gono. Ngenteni mengko adik munggah ano yang limbuan meneh. Ya, ya, ya. Mas Galih, Mas Galih. Ayo Mas Galih, diteruskan kocok-kocok campur sari depan ada. Matur nuwun, coba. Matur gunging panuwun, Kang Duwejo. Matur gunging panuwun, ugi dumateng sagung para rawuh.